budaya Sasak Channel. Sayangi arep atiku kelakon dadi bojone sayangi wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso neng ati yen aku nganti ra lakon melu duweni jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo durung rondo aja direbut sumpah ing batin yen kula tidak dikali dengan nekati ora bakal lurugati masa sih sumpah janji sehidup semati kangen sedih bareng-bareng dingakoni jambu alas tuh manis rasane senadyan telas tak enteni randane kelingan manis sesame terus kelingan ramah kebuyune tresno lan kasih sayangi karep atiku kelakon dadi bojone bojo siapa? bojone Cak Ayu lho aku karep atiku kelakon dadi bojomu iya toh jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut sumpah ing batin yen kula tidak dikali engko negatif ora bakal lurugati sakno jambu alas tuh manis rasane senadyan gelas tak enteni randane sayangi wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku nganti ra lakon melu duweni. Oke baik, luar biasa demikian satu persembahan dari Rama di kesempatan kali ini. Baik, jadi satu requestan tersisa di belakang ada yang minta tembang Sasak pengantenan. Baik, kita kasih buat rekan kami yang di depan sana.